Piye kabare Reng? Apik, pangestune telu sehat, alhamdulillah. Ya, bojo ning omah ya apik. Anak sehat-sehat kabeh. Musim mlebokke sekolah anak utawa musim iki ndaftarke anak ning tingkat sing luwih dhuwur. Ana sing didaftarke ora? Ana 4. Wih. Mlebu SD loro, mlebu SMP loro. Kok iso bareng kembar apa? Ora. Aku iso mlebu SD bareng loro. Sing sijine nunggak ping 3. Oh. Sing sijine gleleng. Ya. Lancar. Sing munggah SMP iki nunggak ping 3 juga. Aku ki wong adil kok wong tuwa ki anak kudu ana sing nunggak. Wis kok anak kok kudu ana sing nunggak ki padha karo kowe iki wong tuwa sing ora iso gula mentah karo anak. Maksude anak iki nek iso pinter kabeh. Oh, jagat ora adil. Ana pinter, ana bagus, ana elek. Mula sak omah kuwi nek pinter kabeh ora apik, kudu ana sing nggo gayeng-gayeng terus. Oh iya. Ora anakmu pira to? 12. Lho, 12. Ayo canggleleng kok. Banyak anak banyak rezeki. Sing kandha sapa? Banyak anak banyak rezeki iki nek bapakne kuwagang, bapakne wong duwe, bapakne wong rusa, bapakne wong kaya. Kuwi anak iso sekolahke kabeh. Nek bapakne kaya kowe iki wong sekeng ming batur ming Ponokawan nyekolahke ra urung kowe ngadol Tegal, adol sawah. Wis aku tak takon karo kowe, Tegal karo sawah ki nek ora didol arep apa? Lho, kuwi nggo tinggalan anak-anak. Anak ki men golek dhewe. Tegal sawah ki didol nggo kebutuhan wong tuwa. Soalnya nek butuh urip golek dhewe. Ha iki penemu sing kleru. Tumrapmu kleru, tumrapku bener kok. Kowe aja ngeyel. Terus? Wis rasa tok tanduke engko ming gelut. Wong gareng ki wong ngeyel. Anak 12 ki piye wis jan anggere esuk ki mak brol saka omah kuwi wuda kabeh. Apa? Wah, njijiki kae tenan. Aku wis dadi leke nek dicedhaki grisi kok. 12 ki ora ana sing waras, sikile do gujiken ra karo-karuan. Mongko omahe cilik wis gagasen ambene gedhe kan nek turu. Ora tau mlebu omahe gareng kok. Esuk njajal bar subuh kae. Heeh. Gareng ro anake ro bojone rak dorong tangi. Mlebu omahe amben gedhe didekke siji. Anake 12 tumpuk undung. Ndase gareng ki iso nggo pancal-pancalan ro anake. Ayo karang duwene kuwi kok ya. Wis. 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 Lho kok ora ono, Tru? Ah wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Durantasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Sampeyan temu ndi, Den? Ning awakmu. Enane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur kok ya, Tru? Ah iya. Mongko Durantasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Heeh. Wis aku wis nang kene. Heeh, matur nuwun nggih. Ya. Terus niki kekuatane kowe arep ambles bumi, ambles bumi. Carane ngawet ambegan. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Kok jigur iki piye ta iki? Ngene-ngene tak nahi jopone dirokno. Kula kelas kali kula kolang kaling kilen kula. Keli kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Terus dapalke terus? Ya. Kala kula kelas kali kula kolang kaling kilen kula kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Kacuk kula kileng-kileng. Wis. Kula kelas kali kula kolang kaling kilen kali kintir kali kula kileng-kileng. Sing urut nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kula kintir kali, ya. Kelas kali sik. Kula kelas kali, kula kolang kaling kilen kula kintir kali, kula kileng-kileng. Coba. Bajigur. Truk. Bumi peteng, ora ana listrik. Ah iya, Ndem. Waduh. Wah, tenan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi tank. Metu, Gong.
Wah. Gus, Apa? nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantramu ya iso. Kula kelas kali kula kulak kali kilen pasan kinten kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kala kula kenter kali. Kala kula kulak kaca. Wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Arep tak kulake pira? Frek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki gleneng iki. Heeh. Ndara gal kanca arep tak wedeni aku arep ambles bumi. Aku ya arep ambles bumi. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Truk. Ya, takoni le. Heeh. Dari kota tian Ndara Gatotkaca. iya Bagong. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk kaget aku. Kula. Bagong. Non Petruk pun maju. bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kowe ngapalno mantrane men iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den. Petruk, Nun. kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sin Prabu Mandura, malah kula wantun lebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Petruk, Nun, tekan kene aku bakal mbuntut tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano, yen perlu kowe bangga kapancat pundakmu tak gimbul ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati waruhe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa. Mapano, sirnake babar pisan. Gong ora sru-sru kuwi aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula ajeng mangpejahi mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kula arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae. Ora tau. Kalih Rama ora tau wani arep Kakang Rama niku ngeplaki karo Petruk, ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk gento niki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir niku teng ati penak, merga niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan. Niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancen wak gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kajaman sampean kula iku ngomong. Sampean ora keli kajaman kula niku ngomong karo sampean. Wit cilik nganti gedhe, wit kuncung nganti gelung, wit cabang nganti celaprang. Sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil supaya kuwi nyumurup Ndara Gatotkaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Kula kelas kali kula. Oh tak gebuk sangono lho, Bang kowe. Keseron wae, keseron Durjana. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wit cilik. Nek karo bapak sampeyan nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing eleke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idandasmu. Bola-bali to ngoten niku sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Kedadi sampeyan. Saniki ajeng motol ndas kula. Kebangetan to Den. Nek sampeyan pun mentala monggo, ora apa-apa. Ora apa monggo. Mang botol mawon. Mboten sak nganggo diuntir. Mang botol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga, ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina mbiyen tentrem. Merga ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, soma kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petruk, kok wis mati?
Kula ya matur nggih. Batene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun, iblis larat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Dunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku aputune karo matra ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wae wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-unekke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Agene mayar. Ning dingonane kok mabur wedi. Woi. Gareng, dalem, Pak. Kejaba aksara sing tak kandhani karo kowe sing jeneng mata pelajaran kira ana mata pelajaran matematika. Nggih, Pak. Kuwi kudu tok sinau mergo matematika penting kanggo urip. Iya nggih, Pak. Hitung-hitungan mergo wong urip iki penuh dengan hitung-hitungan. Leres, Pak. 2 ping 2, 4, 6 ping 6, 36. 9 ping 9, 81. Bedan cak-cek. 7 ping 3, 21. 21 sego 7, 14. Siji udo. Siji 0. Oh, kuwi utek matematika. Bagong matematika ya belajar. Belajar, Pak. Kula nek dutangi ra tau nyaur. Oh, hubungane apa? Ora. 2 ping 2, 4. Wah. Dia cak cacer dada. 6 ping 6, 4. 9 ping 9, 4. Ora iki kok meng 4 kabeh iki. Aku iki lek ngitung tekan 4. Bar 4 aku ora ngerti. Sae Gareng dalem, Pak. Ana sapi. Nggih, Pak, ngertos. Ora usah nunekke. Sapi siji regane 7 yuta, nek sapi loro 14 yuta, modar ora. Sapi telu 21 yuta. Ana duren siji regane 60.000, nek duren loro 120.000. Hitung-hitungan bakal iku ora nek umpama kowe buka usaha ora bakal tuna. Siap. Bagong ana duren njaluk, Pak. Nggo sike. Nggo sike. Iki pertanyaan kok njaluk. Aku seneng banget kali duren. Iya aku ngerti. Aku ya seneng ning iki pertanyaan. Ana duren siji. Nggih, Pak. Regane siji 60.000. Nggih, dituku wong. Nggih, Pak. Sapa sing nuku duren? Piye iki pertanyaane iki? Ngerti ora? Mboten ngertos, Pak. Gareng ngerti. Ngertos. Nah, cah pinter. Cah pinter. Sapa reng? Tukijan. Nah. Cah pinter. Kowe pas tukijan tuku iki ning kono kok? Ning kono aku ngerti kok ya. Oh ya. Kok suwe-suwe kowe arep diakali aku. Gareng tak takoni rambutan sekilo regane 6.000, nek rambutan 17 kilo. Waduh angel banget Pak niku, Pak. Sing kilone sithik-sithik mawon. Nek rambutan 3 kilo regane 6 ping 13.000. Pinter. Bagong rambutan sekilo 18.000. Usike regane 6.000. Nek rambutan sak wit regane Gareng iso ora? Saged, Pak. Piro? Oke banget. Lah iki sinau. Cah sinau iki ngene iki. Ngene gentenan ya, Tru. Gentenan piye? Aku dadi gurune. Oh iya. Ketoke kok kalahan terus aku arep